Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mae hari ini bar dodol wis mulai wis baratus. Wis adus parung. Wis baratus. Alhamdulillah dina iku ora iso buah ning Jambi iki sesuk. Urung buah ning Kalen kok buah ning pasare ya guys. Oke diawali dengan bantu tribun glowing. Pak Eroni hari. Nggone lek cair. Berhubung hari ini sudah pulang dodol guys, rondok kelingan ngemang iki. Anu padha mendarat akeh wonge wae dadine ruwet. Terus hari ini ning etane brok iki anu banyune wis bak. Wis sampe di traktor kae. Terus ndaute jere esuk tanggal 29 mbok tanggal piro. Wis padha nggone tutup. Oke bolo hari ini nyuting wong traktor iki. Nyuting wong traktor lha kan mae wis mulai dodol iki. Oke. Diawali dengan bantu tripong glowing. Sing nater lek sapa? Sing nater lek sapa? Lek Su. Be. Lek Su Bekan, mantune Mbah Pingin. Pak syutinge. Hawane piar-piur mbek mang yo udan guys, mak dodol mau. Dan ya weh sampe. Apa? Ini tak dari Mbak Sami bareng Wawan. Lah, aku yo kowe gak melo. Kowe ndak budal mbek Angga. Wawan awam Mbak Sami. Lah, Mbak Sami ra ndelok, aku pengen goncek Wawan kok. Wawan mulai Kae lho. kok Wawan mulai ke sapa? Ya mbek aku lah, kowe mbek Angga. Kok mulai Wawan mulai yo Mak yo. Wawan mulai to Mak. Kok terang mulai aku nek delok tok yo Mak yo. Pas jembatan lho iki. Di traktor ge banyune mili. Dari Mak. Ndi wong? Ndene ndi le wong? Ndene
Traktore Pak itu nek saka Mendeng ngono. Ke Mendeng. Iki anu sing rendeng ora apa setane gruk, sing rendeng sak anu sak Bunda mangan iki. saetane iki kan urung jembatan glowing to sing rendengan lore karo kidule. Iya duwe lek man lek nole enek kabeh. Pokoke balane lek mandi ngawi. Mandhe endi wong omahe nggo kok. Wah alah tak kira lek anu. Kudung caplok se ombok ngono ki mber adem, Mbok. Ora tembene meneh anu cengkrik neh. Anu itu rezeki. Anu ambek jangan ngono. Tembene njur bobok. Mak Eleni salah, mang tempe aturan main ora usah dilebokno. Tempe ngene iki Kayak jiboh. penting mangan, penting Ora masalah ngono nek mang aturane tempene ku didhewekno ngono lho. Lah kuwi atik iso mbok utek kae. Kalau ngene mbok dewarku, Apane? dewarku kan ndi mau. Jangane iya. Sing gak doyan tempe ya tak pakai. Jangane apa? Karek diantur urut iki le. Jaten kok ya Allah. Lah iya, walah banget. mangan wis kan. Setengah wong 12 lho. Jangane ora beb. Mak ini alah wis ajake wis mangan-mangan wis gak usah mangan. Anku delok. Piye, Mbok? Kangen. Iya. Engko ngrasakno mangan nanti sore ya. Mbok wineh nyoto kurang. Nggih. Kok wis dhisik kowe. Aku pisanan, Bu. Sering mateng, Bu. Besok sego pecel iki, Bu. Awan. Ora nek Suwuk Bu aku mang tak sik wis entek. walah ora nek kremil-kremile yo. Ora nek kremil-kremile maksude klothak-klothak apa glodak lho. Anggonem wis entek Bu, Bang. Tak nusuk. Ya Allah. Bangetan aku kerupuk. Njujuk apa ora? Enek sak bronjong. Jek. Bronjongan gede kae. Njujuk. Ora nek sambele lho we. Sambele entek, Mbak. Aku tekan tetel geno. Lah aku mau wis kok pride. Esuk wis Betul anakku anakku jangan mulai mau paling takon buang kulon. Anu kosek bose mang. Gak ora duwike ku lho. Sampeyan ape diawara bose aku manggon kok kene bayar 10.000. Gak apa-apa. Lho wong nang kaya kroto ini. Ya Allah nih, kaya kroto lho kok kroto. Wong tek ngono ku lho jane ape. Sing ndelok, sing teko anek Pak Bupati, anek Mbak Camat. Endi? Ini cepu. Ngabjul. Nek gak enak rasa digugak engko ana mentoku. Kowe iki kok delok ki wis ora ngrasakno mangan blas kok kowe. Wah lah ya ya. Kandhari kok wis ra kudu mangan. Mbah Kimi ku lho. Ngene iki lek kasut sak tangan sikil. Yang dingin. Sing didol duwe bekas gedhe-gedhinan risoles ngono kuwi. Bose lemu le. Aku gak diumani mang. Bose Anggeran umpi. pengen loro ngono. Kan bedene digawani. Mak aku sungkan mak bedene. Iya anakku isi. Yo Mbak Nini lagi istirahat guys bar mangan kita. Warken Guys. Walah. Berjalan tewek. Lah iya. Jangan iwak kebo ngono Mbak ya. kene ben kaya nganu. Lek Citra ndek iso ngombahi klambi dhewe, Mbak. Anu aku pas liwat ndang ngombah seragame sing kaya tril kuwi telu diombahi. Ora yo dudu ben mbah dhewe. Kabeh mbah dhewe lah. Tak syuting ke omah Bu ketok. Wae nonton
Aku ngene mbah kaos dhewe. Aku mangkat metu rono mang, ora metu etan. Mbak Citra ngombahi klambi anu seragame. Sama-sama. Nik kemang wis dibayar Dek matur nuwun. Endi duweke ketokno Nik? Anu apa? Tasnya sampai ra sedeng. Iya, iki mandumi cok til-til ora ijol receh ndeke koe. Alhamdulillah. Kiwir-kiwir. Ici kiwir nih 100 sak juta. Iya. Kiwir-kiwir, tepas-tepas cari angin. Mare gegere mare gak pegel lho. Rasa pengen pokoke Aku gak pengen bolong. Ora pengen sengsara. Ning ngono dibayar ndek iya ya. Alah. Mas esuk ayo entuk. Nek melok yo ora duwe, ora melok yo gak sapengin 600. Mbak Nini, iki enek request sesuk nek wayah ape mlebu ning sawah kowe kon gawe TikTok, balam kon joget siji-siji tak siul-kiul ngono. Mas Nolik tagih dhewe. Jaluki brambang. Mas Nolik kon ngirim brambang. Akhir berambah sak kilo aku joget. Mak Nini, ape mbok kirimi brambang pirang kilo Nolik aku yo ngono. Wonge panen jere. Suwe iki gak nakon aku. Gak tau ngepel wonge. Enggak. Gak tau ngepel. Pertengahan. Mergae sing grupe Mbak Jum yang ngger ape budal tandur kan leren. Wis ayo mumpung yo balawi kasut. Iya wis. Engko udan soalé ndang mangkat. Wis bolo. Rono apa ning ndi kae? Wede Tarsi semangat Dek. Oke. Paling tanggal 29 ning etane Bruk iki. Abang-abang kok ora semangat iki. Aku gak melok. Wiring rekreasi. Tenan kuwi. Tenang yo. Tapi wong awakku ora patek semangat. Kayak kono lho, Mbak, kayak bayangan, Mbak. Ora ilang ora nek sing nganggo dolanan. Engko bar gone utin gone Mak Suntara. Yo, apa boko kabeh lho. Walah. Banyu mbok gawani sakmono kae leh Mbak Utin mah yo nggawa. Banyu mangga. Beki pulo sing banyu ese. Banyu pun. Mbak Kimi anu metu lor. Iya wis ya oke. Yo motor mbok kaji. Ora wis aja. Tak kono ora apa-apa. Ya, Kowe dadi gawa botol siji kok e. Gak. Wis dadi engko nek kosem ndi, Put? Urung dikeki ya. Baru semangat baru. Semangat ya. Golek duit ya, oke. Nggo apa ae ya, Mbah. Nah, iki etane Bruk urung rendengan, guys. Lor sak kidul sak lore lagi rendengan. 14 gawin, 14 kita. Ora menyang, Manggaras. Oh, gak menyang cok ya Mbah ketoke mang sing halo-halo. Balane Mbak Nini aku ora nge. Lah jere mang Canggaras mu. Ora jero 12 sih. Ora lah. Iki ki 12. Iki pang 12 lho. Sing ora teko mang gak enek. Teko. Iki ki wong 12 kok. Ndek ngemelo 12 sih. Wes hati-hati, Mbak. Ayo berangkat engko ndang ngaleh neh. Gak roh, gak krungu aku. Tiba ndek apaan wong ndek iso ora dadeh. Lagi iki mang. Oh ya mbah. Mbak Des sisa ndek cukup di tanganku. Sisa kali ndelok. Ning omah apa ning rumah sakit? Aku yo ora ora wong aku lagi mulih. Berarti isuk ki mang